Heh? Ono resto koyo ngene nang perkotaan rek. Sowa ngerti gak nyongko aku. Delokna melbune wis akeh wit-witan koyo ngene rek. Definisi mangan menyatu dengan alam yo iki sih asli. Hawane lho sowo cuk awadem angine semilir-semilir pol. Bayangno ah mangan nang di sore wit-witan koyo ngene. Beh, apa meneh mangane iwak bumbu desa koyo ngene. Mentoke pawedes lawejar bumbune meresap pol. Mangut kepala manyunge rempah-rempahe nyepak-nyepak kroso cik. Mangane ambek sego panas urap-urap. Oh enak. Ayam lodoe ambek ayam bakare yo enak kok rek. Dan ono diskon 20% guys sing ulang tahun. Ngombene es beras kencur bener-bener soweker. Nyoba oce.